Sorry Pak Gu. Anjal umik. Woi. Aku ya gawe iki nek wong kok kedhiyan rukun nanggon seni ya karang yo bojone dadi nanti-nanti ya rukun nanggon seni ya dijak. Iki mak endange pirak-plirik no. Jeblok go. Dor. Serut Mas. Saking serone iki, Pak. Cik cik cik. Cik cik ro cik. Kok me jiro-jiro piye to? Ora ngono. Cik cik. Pat. Mas tak wis Mas. Rasa pelit-pelit to. Cik. Wah. Neh. Cik cik. Lo cik lo. Wis. Lo kekuatane ping semono kok aja dipeksa-peksa. Bisa kok aku tau main iki dasar seru kok. Seru kok. Ayo Nek. Sampeyan nyepeleke to Pak Jawadi. Angel dido dhisik. Apa nih? Ayo kuwi. Didung apane? Iki janjane ngono jiwa kawat dari kepiye to? Sekolah kok. Cah sekolah kok ya ini
benyanyaan tekan kene. Bolong. Ah, jero kawedang baru lulusan kok iki kok. Ah, Walah, Iki kok- SLB lulusan nyarak tenan ke. SMA penerbangan mulane do pinter musik. penerbangan apa? Adro. Penerbangan saka ngedrop kok ngedrop. Heh, Cek. yo salam sik, Dang. Heeh. Nggih, nggih. assalamualaikum. Iki kok Mas, mbok sok dirae lho. Ayo biayane ae lho. Ah. Iya, pelit. Kok danane nipis, Bang? Wah, gak nipis gak ana suarane cemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng Pak Pirsa ing dusun Jambean. Jambean. Nggih. Wah, warga Jambean muga-muga ayu-ayu. Bagus-bagus nih do cacat. Kok cacat piye? Cacat. Sikile selen. Sikil kok selen anane sikil ki loro kiwara tengen. Ayo selen to nek sing tengen kabeh mlakune ngebot. Lah milih to. Don, Mesti milih kuwi to. milih kentet. Ning endang ki sikile mlethek ora kuwi. Meletrek, Mbah. Ayo. Nek wis ndang iki ra mlethek. Peloh. Apa pelah apa nih? Kowe ndang, aku weling. Nek pelenan aja nang palang titis. Anu apa? Nek ngono palang titis kowe yakin. Doke asin. Dilalah. Iki sing mlethek iki nendang ora ming sikile. Apa nih? Bokonge. Tangane barang. Ora tangane bokonge mlethek. Nek ngarep ora mlethek. Kancane ra nggo sepatu dhewe kok. Ayo teh Ocak gaul kok. Weh. Ayo TK cok nyokol kuwi. Ngarang belum TK nyokol kuwi lho. Ayo TK nyokol kowe marai bekok kok. Iki wis kenalke endang barang ki yo kenalke sik. Nami kula Endang asli. Asli. Ayo asli. Mau namanya asli kok. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii ngono kae. Sik, tak tekon Apa? halane piye. Ayo meni. Nami kula Endang asli. Awakku lemu kakean gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi dirangkul terus dicandak terus dimii. Ora dirangkul, dicandak. Heeh. Terus di Gebuki. kecentet gebugi. Wah, yakin iki. Kak Jono kaya glondong. Kowe sengon. Iku johar. Wah, iku pete. Malah anget kok iki Pak Gu. Jengkol. Wah, iki ra dua alas. Kerba demit. Yo. Siap iki gulon ngongko meneh. Siap. Alah, mbok yem ki napa to mbok yem? Bakule tempe kok dadak. Mbok yem ki kok. Gembusnya Pak kok gembus. Tempe gembus. Wek Rusak, majo. tenan. Basiran jejege. Urung madang po. Urung kok mlebu ming weruh cetik digurup ketoke. Lah nyiape ki aku basa menungso kok barisan kok basiran. Sik pun jenengan Kowe kok ngerti ngerti. menungso? Bapak tak kira menungso berarti. Padha kira menungso kowe. Wah, Saene wedhus ki lambene nang ndi? Ket biyen ki ana ning rai nek lambe kok. Ora lambe nang rai. Ana ngendi? Wedhus ki lambene nang mburi. Weh, kowe kok apal tenan nek karo Ayo wedhus mari. yo. Nah, tenan. Weh, podo tenan iki. mulane. Nek wedhus arep kawin ya iso kowe. Ayo iso. Oh. Pak Jawadi, sampean tau ngerti po caleng suarane wedhus? Wah, ayo rungono celek kok suarane wedhus. Ayo iki mau. Oh kuwi. Kowe rasa melu wedang kowe cutat kowe melu-melu kowe. Tak pateni kowe yo. Wani po mateni aku. Alah, aku ora kowe jane nafsu kowe. Celeng iki. Ayo nafsu lagi. Ayo prakanca golek cewek nang jambean. Nang jambean. Sarambahmu ya. Ora yu. Kowe ra kok sinis banget yu. Aku jane yo tak jambro nang KUD. Kok KUD? Eh? Kok KUD? Koperasi kok. Tak jambro KUD.
Ane kok ngene iki cah SMP. KUA kok. Sampun memejah. Yo, ayo bro kanca. Ayo prakanca ngawaruna rukune Islam ya iku limo sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping paposona ing bulan Ramadan kaping lima haji lamun puasa Ini negeri namanya Jawi. Kalau kami nama Islami. Agama Islam sudah terang. Atas dawu, Gusti Pangeran. Sik lo. sengko saiki. Hei. Iki kok Mas Roy dilorot meneh tok. Alah kok pateni lho kowe iki tukang son iki. Aja de bojo tukang son. Napa to? Ayo aku tas-tas metu kok tas-tas wae. Aja nyepeleke tukang son ki duwite akeh. Duite akeh yang cilaka. Kok iso? Wis dadi minta tas-tas tok kok. Wah. Nek ana keterangane. Iki anak boe gendet yakin. Piye Mas? Dhuwur apik-apik. Ngisor kok alah. iki- Ya Allah. Jane do katokan apa ora to? Mbok katokan mbora kowe iki. Tetep tiliki kok nek wedok-wedok Tet. tetep katokan ya lan ana Kentet. katokan apa ora ngono lho. Sesuk menangi mbok ya dikatoki. Iki katokan apa ora? Ah klambine mewah kok ngisore kok alah. Iki. Oh alah mulus-mulus. Kepala ora kuwi. Oh sempakan tok piye? Oh alah. Ya ora apa-apa, Tet. Muga-muga paringi lancar rezekine, keseniane paringi bebas. Esuk entuk rezeki entuk sumbangan meneh katoke. Saiki wis ana klambine apik, katoke esuk sumbangan. Nek saiki bengi iki kowe ngake sumbangan Pak Gus. ngono. Nun, Sampe nyumbang apa piye? yakin bengi aku nyumbang. Tenan. Weh, tas siji lho. Tas siji. Tas pirang meter? Ah pirang meter? Tas siji pirang meter kowe? Nek 2 meter nek iku. 1 meter kok piye kok rong cupet kok ngono kok alah. Walah. Gak sikile mrethek kaya ngono ayu-ayu kok cacat. Wah, Sikile selen to. oh iki ayu. Ya ayo wong wedok. Heeh, ning yakin saka ngarep Lydia Kandung. Saka mburi walah. Telipek. Ribet ki apa? Tepos. Oh. Kator pos Boyolali. Bokonge tepos kok kane mlari. Tak kira nek Subroto. Ngarang. Kok kene apa? Lari. Tuku jadah campur ongel. Ayo ngibadah ning watu jengel. Ndak gemak lonteng. Krasa penak ala dengkeng. Jaduk sawang ngarepmu. Sawang sing ngarepmu kuwi. Iki. Wah, yakin iki. Bodine jan apik banget iki. Wah, ngarep kok kopata. Hei, nek ngarep kok kopata, Nek mburi Elsapek. ngiringan. Ngiringan, waduh, Vespa. Sing kiwa Walah, setange. Nek Setange? busi, ora ono. ana Ora ono. busine nang ndi iki? Ya, tengah kowe delok Yo. bojone. Ngirit. Wajib. Wae. Ya. Wajib ngain lanang wadon loro ngilmu. Aja leren yen durung bodol bojomu. Jolke ya nek bodol ya. Ya. Ayo Mas Jawaji Mas. Jono kaca SMA. Sampun melu. Wajib ngain lanang wadon loro ngelmu.
Kok dindek ra de bojo ngene iki. Kuwi Mbak Iyam iki meni aja leren yang durung rak de bojo. Ora de bojo apa kok Iyam? Oh alah, sing arep de mbok bojo pek ya. apa piye? Nang alam donya iki kudu de bojo de turunan. So warisanmu kupatane ambek sapa? Oh alah mah. Alah. Kamera latihan. Sapa? Oh kentet ki kancaku kentet. Sapa? Kentet ki anake sampean. Kok rupane kok ora kok sampean? Ora. Mak Endang ki? Kok ben sapa? Sapa? Iki meni kentet. Kok men kaya aku? Aku ni manek kentet. Aku ki manek kentet ngene iki. Ayo kok men kaya aku. Sapa sing ngomong? Kowe mau? Muni piye? Mau kae? Muni piye makae? Ya muni mau kae. Awang ndak. Ambuh kok iki ngayang ndang. Kowe sing ngomong kok. Wong muni kentet ki anake Pak Jono ngono. Weh, Eh, ngawur. sapa? Kok kentet kok anake Oh, Pak Jono? Jawadi. wah ya. Mantan lurah. Wah, lurah kok ndlidis. Sapa? Kae. Yakin kae ten didisi ra umum kae Pak Lurah Jawadi kae. Kenal aku dridis apa kowe? Sapa? Kowe. Saya takon. Saya takon sapa? Kok iso ngaran-ngarani wong? Sing arane sapa? Kena pasal lho kowe. Aku muni Pasal piro, Pak? pasal piro? Kok lali aku ora apal pasal. Wah, pasal loro. Apa kuwi? Wah, kowe ora ngerti? Urung. Gana tekon. Tekono. Tekon kepiye? Pasal piro? Tekon sing ngerti. Oh ya. Ngerti apa ora? Ora. Tekon aku sing ngerti. Ya. Piro? Ambo. Yo. Damar apa lilin? Buyar apa kawin? Anak aku tetep milih buyar nek urusan. Sapa? Oh, malah kita milih buyar. Oh, Mak Tet. Kajari milih buyar. Pak Go, Don. sampean milih burine. Buyar. Burine kuwi lho. Apa kentet? Wah, ayo cari dan. Ora edan ora baru kentet. Edan pancen. Ya nek dongake iki lho. Jiwa kawedar iki lagi acara apa wae murah meriah sing penting ora rugi. Ya ora Tepai- rugi. Tepai Penting iso salon. salon. Heeh. Sik penting iso kono tuku peniti barang Iso kuwi lho. kepeniti, iso Ah. kudu biting. Alah cukup, Cukup. yakin. 200.000 wae ra apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa pujuk. Kowe Pujuk. entek 200.000 ora cukup lho kowe. Kuwi DP-ne kok ngirung teruske selak ganyi wae. Ning kowe 200.000 ngeteke sesasi rantek. Awet Apa aku kuwi? nek nyekel duit kok. Alah gitu kuwi lah mudi jajal kayak Iya. gerang lambemu. Yo, Yo. yenmu apa? Anu, ono sing request keperanan. Oh, Apa? keperanan. Hah? Keperanan. Terus apa? Yo, wong Oh, tak rahasia. kira ru celeng. Wah, Carang dasmu kuwi. Aku lawes kondo ciuman. Udu kuwi. Apa? Apa? Gus endi? Ndang, Oh, tahu, Mas tahu Afri- modar kok. Mas Afril. Ngadi. wah gawe-gawe tenan iki. Aku iki Ale Afril. nyileh kok. Oh. Toko tahu ditamper petis ketoke ayu kok gembol linggis blangken tak sawo mateng bapakmu mencak alambokmu Mateng. tangkeme ndang Anjuk nek rambokmu sapa sing meteng? ana Laku ngalor kepethuk ular katokmu kombor nggo ngesalemper Laku ngidul kok nyikut dengkul katokmu ciut lemper Jedul. Yo terus kae selak jaman sok do ngantuk Iki lemeng Kok meneng dadak wae. noleh mburi? Lemeng meneng wae iki terus ke jaluk apa? Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar wanita sambodo wicaksana lan ladya ing karya Kepranan sola bawane nyoto
sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi saka sorote netramu yen rasela sajroning batinku luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku kaplanan solabawane nyoto lantip oasis sing wicara wiraka sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresno kang saya ngrembaka sayang rembaka rina kelawan wengi sliramu tanti-anti wong ayu ta impi-impi saka soroting netramu yen rasala sajroning batinku luput panggraitanmu ana tresno sajroning atiku Ayo kowe nang bidang, jojone kae sak abang kae kowe. Melek meteng gasik kowe. Apa? Ayo apa? Yo, ayo nondi. Oh joget tak ngeyek e. Duwi kuwi. Duwi. Siapa? Kowe jenenge apa? Oh, wah, ngono apa? Aku sak njumong lah. Wah, ih. Ya Irfandi ronce kembang. Apa? Ya Irfandi kok. Pripate Pak Teguh iki dadi ciut. Pripate dadi ciut iki lho. Dadi mumet aku. Nyawang ngene iki jan walah munek aku. Ya Irfandi ronce kembang. Gambange mumyan gawe. Aku kelingan zamane Jatun karo aku yakin ngene. Paketno bae wah. Mundran mawe biyen walah nggo torong papat. Main nang Wasongol untuk curan ya iki. Yo. Ya Irfandi rote kembang wangine mobyal gumilang aduh sira mengamengmu miturut dawuh pangeran Ronce kembang wangine ubar kumilang aja sira mengamengmu miturut dawuh pangeran monggo tinta ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya ya Irfandi ronce kembang wangine mubar kumilang aja sira mengamengmu miturut dawuh pangeran ya Irfandi ronce Andang, kembang goleki cowokmu ya. wangine mubar kumilang aja sira mengamengmu Dang, rene dang. miturut dawuh pangeran monggo nangga ingkang sakeca urip sira ing alam donya kowe kuwi ra kana semaya Alhamdulillah. Yem. Itu wis apa, Mas?
Lagune apa Mas Toyib? Oh, lagune Pak Jono sing gayeng. Maendang asolen nang maen. Rabi iku asale aga. Wes iki badak lagu Malah udur. Kok ya ana wong melas karo kowe ngenek duit barang. Duit 2.000. Ora dipeknya. Weh alah. Jo gitu kuyah bojomu. Sing tak wayahe nek kuwi iki layat karo kowe. Ledasmu aku udah pengen mati kok. Jadi muga-muga kok karep nyenengi bojoku apa? Kok muga-muga kali mati. Ya. Gitu kuyah ya. Pak Go, Nun. terus apa iki? Iki teruse no alah apa to yem? Sewadono wani pira? Ameng usul. Ame ora usul meng abab tok sewadono. Kuwi Ana sepuluh nyiksa orang kene to. Yo. Amanut. Mar maju gerak. Ayo Mas Afril. Ayo, Mas Awul. Njaluk apa Mas sampean? Sidorondo. Sayangku sing ayu dewe. Rasido. Wah kok ora sida mutung kok Joran. Kok ngentet kok kowe. Pura napa bakal tak usahake. Ayo Mas Afril. Sampak wae. Gendang. Yo beda-beda jatahe kok. Oh, ya kok tak jatah. Dados yo lagune apa? Aku manut. Manut Mbak Endah. Mas Prek tututi kendang ya. Ayo dang, cepet. Sayangku sing ayu dewe. Pura napa bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Sing danang aja kuwate. Sayangku ning kowe ra iso disetir.
Sedaya pamriksa ampun sami kena. Wis kesel wo, wis kesel. Jak numpak jaran. Jaranan jarane ireng-ireng sing nunggang ganteng-ganteng sing giring padha gendeng jek-jek nang jek-jek dung tret tiba kepecah. Hei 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 Yo, Yo. numpak jaran. Jarane jaran kepang sing nunggang klambi abang sing wedok padha mleng. Sedaya pamirsa sampun sami gelo. Kula wong diunan sami mangimbo-imbo. Sedaya pamirsa sampun sami bubar. Kesenian monol kantos jaran kepang. Rame critane anggone paparangan. Padha pepengkalan padha tetunjangan. Prajurite panjang padha salah tunjang. Pamaine kabeh padha nunggang jaran. Jarane lanang mlayu nagar-nagar. Amadokake raja Arya Panangsang. Ra ono sing kalah, ra ono sing menang. Pamaine kabeh padha nunggang jaran. Kaya pamirsa sampun sami kelo. Kula wong diunan sami mangimbo-imbo. Sedaya pamirsa sampun sami bubar. Kesenian monol kantos jaran kepang. Rame critane anggone paparangan. Padha pepengkalan padha tetunjangan. Prajurite panjang padha salah tunjang. Pamaine kabeh padha nunggang jaran. Jarane lanang mlayu negar-negar amadokake raja Arya Panangsang. Ora ono sing kalah, ora ono sing menang. Prajurite kabeh padha nunggang jaran. Daya pamriksa sampun sami kelo. Kula wong diunan sami ngimbo-imbo. Sedaya pamriksa sampun sami bubar. Kesenian monol kantos jaran kepang. Kami critane anggone peperangan. Padha pepengkalan padha tetunjangan. Prajurite pajang padha salah tunjang. Prajurite kabeh padha nunggang jaran. Sealo-alo ose monolane dadi dewe alo ose alo ose monolane jiwa kawan dalalo alo ose alo ose monolane dadi dewe Kidul kae apa manuk Baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama, ben uripe ayam tantra muga mulya. Kidul kae apa manuk Baladewa, ayo para kanca taat mring agama, ben uripe ayam tantra muga mulya. Kidul kae apa manuk Baladewa, panganane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama, ben uripe ayam tantra muga mulya. Kae apa manuk Baladewa, ayo para kanca taat mring agama, ben
manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya apa manuk Baladewa panganane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantra muga mulya. Weh, nek dadi kok sing diparani sing nggon wong ayu-ayu wae kae. Iya iya. Eh. Slompret, slompret, kampul ngumpul, gendang riel, jalan ke panyongklang, marake iker, macan mangap, megap. Dadi kaya krasa lara barang kowe iki. Meneh ora. Ning sisih kidul tanah Jawa dumugi ana segara kang nyata gedhe ombake Gulung gumulung ora kendhat saben wayah ora ana jalma kang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi sitiyane pasuryan dewa ora ana tandinge katon sumunar uga nang semake ra angger dewa bisa nyengsekake aku njok grogi